ます、行きまま。Di ki aku lalen. Oh, kiri. Sak durunge apa sak bare? Sak durung. Sak sampe sik ambil kiri. Nanti nang jembatan iso. Sak bare jembatan yo. Tambang kon forklift tarik. Tambang forklift tarik. Mesti iki apa, Pak? Ah, iki ditarik lho. Pak. Mesti iki tarik dibuka, Bro, ngono. Ya, barengan Bu Rewangi. Kene anu banyu. Tau forklift pokoknya anger forklift, forklift po. Apa nih? Bisa orang, mbok.
Iki apa? Iki kasune nang ndi? Ning tuku serana banyu. Lah iki nang ndi kasune iki? Sampe sing golek ae. Oh, takon ning kene. Beri piye beri? Beri ndi? Beri tulis kasih tap sampetan Polsek Kunci Gran kok. Gran. Anggo kuwi kali. Ora ono. Sing iki kene kene kan nyedot nang kono. Aduh, iki bari ngangsu aku. Nang ndi iki? Golek kok sanone banyu kok. Iya, iya. Buka malah aku ngomong takon nganggo forklift, buka wae buka. Dibuka malah anu malah gampang malah. Karena ada pasang nih, aku orang gak wape kok. Pak nomor yang onjepong. Orang kimu orang nasi kilingan roh. Ya. Orang ini angkat roh. Oh batin peluncur cah. Sampai ngebel pos kok. Nah ngebel pos orang nasi angkat berarti orang nasi peluncur. Orang anu berarti kata soko. Iki kira ku papat pak. Alek berarti. Alek.
Seno. Kopian. Pak maju kok, tak sorry kok. Ayo maju. Oke, oke, satu macam-macam. Itu tuh rekone sampean lho, Pak. Rek kopi lagi. Ah, rekone sampean, Pak. Yo yo, siap. Sekarang ini baik ini, Pak. Ah, nanti dikaruh angin, jerone tetap ngurut. PTO Pak, Pak, hei. PTO, PTO.
apa ra genine banyune wis kok cukup tak mono. Orangnya ndak telang ya. Ih!